mikir saka papan kene kowe. Tinggal kosok bare. Nggih. Saiki aku apa kowe sing suminggir? Yen pancen pusaka mampu hayo tinggal tamake aku. Aku Jim Kapiangan. Aku ora bakal kabutan.
Aduh, gede banget. Ayo. Indonesia apa kondisi? Ayo kita gendong di Iya le, la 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 la, ayo, ayo le, nyambut gaya le ya, siapa ayo pelaku lan pak, kayak pak wonge pak, bosok ngerti ya pak, musuh mbak ngono pak, ayo maju dong wani, ayo maju yang wani, waduh waduh mateng aku, ayo ayo siapa ada apa we, ayo la jebule iku manusiane mosok ngerti aku ya wis malah dadi ngene. Ayo le aja wedi le. La. Ayo. Assalamualaikum Mas. Kita sono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, kok sepi banget. Ayo le, aja wedi le, kok mikir piye to, Pak? Enak tenan ya ini. Ayo le. Wah, aku barang gue senjata ya le. Santai pak. Ayo maju aja iso. Ceklono yang bisa lho. Lah. Aduh mateng aku. Acur pak. Alah. Ayo tak. Ayo le, jebuk bedel le, jebuk nol bedel. Teni wae. Teni tak bedel sirahmu meletek wae. Ayo. Wah, iki wis senjatane. Ayo. Rasakno kowe. Aku ora wedi kowe nggo kaya ngono wae, bembeng gede apa wae. Ayo le. Titihno le. Waduh, macet ki piye? Awas. Oh. Ayo lo. Tak buka operasi sik iki. Wah, piye iki mangkok nganti ngene iki. Ayo rasakno. Siji. Yo. Tiu. Aduh. Bar iki. Ayo. Wah, iki piye kemacet iki? Macet ka, Pak? Wis santai. Wis operasi sik. Apa niki? Wah, plurune iki sing jebol iki. Ayo. 1 2 3. Aduh.
bakal nyembat lamaanmu. Ya, mati terengah kembali. Apalagi ada Mas Joko tersayang, rasa capek jadi hilang semuanya karena Kang Mas. Mata ngantuk hari gelap jadi terang karena Kang Mas tak putus kirim pesanan, pesan cinta, pesan sayang untuk diri saya seorang. Saya si putri sing
dadi sinden panggung kok ya penak ta. Kek aku dirasa-rasa jan apa ta? Awake kudu ra penak tuh. Ora ngrasake dengkul rasane ngene. Bukan ngopo. Ora. Padhae kowe sinden panggung aku ya pe. Goyang dombret ta bareng-bareng. Iya, goyang dombret. Wah, iki ya gathok. Tuthuk ger kendange engko terus dikeplak. Nek ora ana kendang ya kono nuthuk-nuthuk sinden keneng kok ger. Nyambut gawe iki nek kompak ya panjene penak. Panjene tamune ya ana Pak Lurah ana. Wah, piyayi akeh mergo sing kagungan kersa ya panjene pepunden tenan iki. Mulane ya awake dhewe kudu nyambut gawe aja rasa-rasan. Ora ketang sikil lorone ngene. Nek tambo aku ki ora patok gathok nek dimboi dhuwit ya mari. Tambahi. Kowe ape nambahi? Mbut gawe golekno pangan anake kok ngene ya. Ya baiklah sekalian, untuk lagi yang berikutnya segera menyusul untuk Anda semuanya. Lah timbangannya ngenteni kendang kesuwen kok. Ya goyang dompet Anda semuanya. Ya. Ho.
diri asal saja abang senang. Saya sinden cuma nyanyi, pasti banyak yang menggoda. Harus bisa jaga diri supaya jangan tergoda. Ning nang ning nang ning, ning nang ning nang ning, aduh, goyang ndombret sedilok kok meruntus tenan. Terus pundi Pak ngersake dangdut melen apa campur sari? Terus pundi? Pripun Pak pripun? Ora ana dawa rambute digelung dawa. Dolanan manuk. Manuke sapa bengi-bengi entuk dolanan? Cocak rawa temenan? Nek ora cocak rawa tak cekel tak krutes lho ya. Nyah. Ya cepakno cocak rawane tak nggone dolanan. Lho, cocak rawa ki ra ketang wedok gelem ngopeni manuk ya. Engko ya manuke ya lulut apik.
mboten. Cah cilik urung wayahe dolanan manuk aja dolanan manuk. Ya. Wis gedhe kok lho. Aduh. Hah? Oh, dolan manuk ning kudune setia tenan lho. Ora entuk ora setia lho ya. Mah, manuk wong tuwa kon lho. Sing duwe manuk kowe mau kandhane. Ayo, tak setianya disetnya sudah. Becak pati nggih, bengi-bengi becake ijeh ning omah sik. Nggih engko dikandhani sik lagi di onteli, mosok becak pati urung ana ya golek isik ta ya. Disket enten mboten, tak setia. Nanti dulu disketnya belum ketemu. Ayo lendo kok kadoan, mulane dicepakne sik mau to, Nduk. Nah iya dikandani. Wong ora setia ya maju mundur ra karuan, bolak-balik, bolak-balik. Dikandani wong tuwa ora ngandel sing rukun, Ger, setia. Kaget aku malah. Sesungguhnya juga
Piye kenangan ora ndek kenangan apa-apa kok kenangan. Blas ora ana kenangane apa-apa kok kenangan opane. Ya apa sayang? Ora tau. Piye kok ora tau setia ora tau. Aku ngejak omongan kowe kok malah bingung aku malah melu. Heeh, kowe tak setia. Waduh, tak pernah. Ora pernah setia. Tak pernah ngono koplak-koplak. Ngono kok aku nampa kok bingung nganti. Alah ketok-ketoke. Ketoprak arek ketok-ketoke. Ah, lagune medeni.
tulung kowe iki kancaku to, Lik. Aku ki pirang-pirang mainan duitku entek perkara tak nggo edan nomor. Tulung lurokno dukun nomor sing ampuh, Lik. Perkara ngono ki gampang ya. Ning ndi ana dukun ampuh? Ayo golekne dukun nomor sing ampuh, Lik. Nang gone Mbah Mudin, ya, marame Mbah Mudin. Mbah nyuwun nomor, Mbah. Kula edan nomor.
Bob. Nggih. Pun runtos waduh. Wis. Aduh. Nggih mboten. Ana bedane kaya adab sabeni. Nggih Rina wengi kok nglipur jenengan terus iki. Lah iya, najan kok libur bengi iki atiku yo ora disobilan. Lho kok mboten saged rena penggalihe. Napa kletu? Aku yo ora iso sare. Atiku kuwi kok sumelang yo. Lho sumelang niku lak enten sing digalen. Lah napa nek pacaran kene iki yo sampe. Pun to perkara ngoten niku disalehke mawon jenengan ngoten sih. Ora ngono kok mlebu nang taman kok bingung lingak-linguk. Iki kancane Batman iki menawa. Kok ngangge ngeten? Napa sponsor Sarimi jenengan? Aku tok anggap pacar. Pacar? Mboten. Tok anggap bedangamu, Mboten. tok anggap bojomu. Lah iku gathok. Suwek lampu. Alah ora sampe suwe ya suwe. Joko kuwi. Lah nggih Joko ora kula dak nggih prawan medhuk ah. Prawan medhuk, prawan semono kuwi landane sepiro? Alah kula niki prawan ning anake pun 5. Kuwi jenenge dudu prawan. Ya ora apa-apa nyicil kok rantuk. Nyicil prawan kok nyicil iki piye? Lho timbangane jeng ben dibojo kangelan dak nyicil kawit prawan. Kowe yo duwe jeneng. Kula Sopo jeneng? ya duwe akang ah kok ora duwe. Hei. Aku dudu kakangmu, aku ora entuk mbakyumu. Lho nek lumrahe wong ketoke gedhe jenengan juga kudune nak kang ngundange niku. Kowe ngerti? Pripun? Aku ki raja rajaning raja. Raja. Ora wedi pate raja ketoprak e. Aduh, alah aja ngono go Mas Tiono. Aja ngono go Mas. Sultan Apu Korim kok nek esuk kene ngedos. Sing ngedos sapa? Niku lho tiyang teng sawah kok jenengan Sultan kok ngedos lha apa? Masaku aku sultan kok ngedos. Ngedos ya lah aja kondo-kondo. Aduh, Mas, jenggang-jenggung sirah ngapain kono karepe menawa. Alah ndara padha roe. Padha weruhe masamu aku arep ngopo karo kowe, he? Alah kula niku nggih pun tanggap ning ngancene kula niku bocah semengit ya wedi. Kowe bocah semengit. Nggih, kula niku nek Walah, kok kula nek diceraki wong lanang ngeten iki deg-degan kok. didek kowe iki. Oh niki Bener tak cedhaki ndredeg. nggih oh deg-degan lho mlorot lho. Ya alah. Nggih. Lorot ning rasa dicekel. Kanjeng Sultan Abu Korim. Weh. Guyang-guyu Sultan kok kalunge atom. Loh. Berlian inten jemerut. Berlian ah iku barang sekilo 500 mbok piro iku. Alah. Aku nek wayah-wayahne iki kudu ngesok ae kok diceraki. Ora iki tlatah. Niki tlatah Karkurung. Salah aku ora. Oh iki mang tlatah ndi leder suder aku ora mbok doi kok. Wis moh tembok pisiki iku. Lah kowe ketoprak nek takok ku melali ya piye? Ora, aku takon. Lah nggih Iki mau mengkon ndi? Lah nggih jenengan mengko jero dak dikandhani iki wong kondi. Ya kowe wis goblok. Ketoprak kok kok. Kane aku iki wong kok adoh ya. Nggih aduh ning mangkok Nek kesasar lho. niki menawi panjenengan mundhut pirsa niki wonten tlatah Lorok Indah. Ih, parek dana larak nyepak kene. Teni sesuk nek ora linu sikile. Ora iso mari nek ora disepakno sing sandingin neh. Piye? Nggih kula niku raketan elek rupane. Ning nek dicenthok dulur tuwa kula mboten trima. Pokoknya Pak sing Nek nriki disepak, sikil ora iso kena nggo mlaku. Lho nek kono kuracere kene ah. Mang yo kliru ah. Yo kudune pamane tempe yo diwalik ngono lho ah. Lah nek mang mburi yo sing ngarep ganti disepak. Gua sangkala. Lah enggak sangkala berarti nek menawa entuk ah. Wong kok tinggal nang Malaysia bojo terus. Saya ditinggal ning Malaysia sapa? Kula niku bojone Kowe kuwi. teng Malaysia ampun. Kowe kebangetan bojomu. Lah nggih mulane openi sampean aku Kowe kula. golek meneh wae. Angge openi sampean ben genep papat ngono lho.
Aduh, aja ya. Ora ngono tek. Ngomak ngamuk delok anakmu ku ndak apik ngono. Di anakku di. Lah loro iki anakmu kok. Aduh, oi. Delok nduk. Delok nduk, Pak. Ora bisa Joko ora di anak semene-semene iki. Kandakno mbok Om Bapak isih Joko, Bu, ngono. Iki anake Tiono. Nuwun sewu. Menawi abdi kula Yayan menika kirang duga. Kula ingkang nyuwunaken pangapura. Oh, kowe ketiplak to. Kowe gedibal jebule. Dibal semene sandale sepiro. Tegese gedibal kuwi manggonmu nang ngisor. Nek bendaramu dare ora entek kowe sing entekke kuwi to. Anjene aku ki bangsane kirek apa ya? Ora mentolo ropakane tak guyoni. Guyon ketoprak kok ni. Metu nggih, metu. Bapak iku ngetoprak luru duit kok nggih. Bang. Isen. Aduh Gusti, mulane Mula aja ngono meneh. Kowe ngerti? Bocah lagi ae. Isen ngerti ora? kita lagi dak mentolo mbocok mbut gawe. Bisa golek dhuwit. Mentolo pakane iku. Kendel kuwi iki. Nggih. Iki kendel kuwi. Oh nek niki pun mboten trima karo wong, nek ingin macan telu diteladung. Apa? Iya, monggo, niki Ndara putri kula. Nuwun sewu. Inggih. Titik ageman panjenengan menika kok benten saking tanah Jawi. Pancen. Kula nyuwun pirsa. Sinten asma panjenengan menika? Aku wani melemu wonten ing Taman Sari. Nami kula Raja Abdul Qorin saking Kerajaan Rom. Lah kula mlebet wonten ing papan menika kula rumaos bingung. Kula kepengin tumuju wonten ing wewengkon Kasultanan Mataram. Menapa leres menika papan dunungipun Putri Mataram? Leres. Menika Keraton Mataram. Nanging menika wonten ing Taman Sari. Taman Sari Mataram. Kaputren nggih. Lajeng asmanipun ingkang asma Sekar Kedaton sinten nggih? Sekar Kedaton menika nggih kula. Panjenengan Sekar Kedaton. Yen ngaten tasih kenyok nggih. Tasih. Derek kula. Derek kula. Hei, Ndara putri! Ndara! Kepi Ndara! Tolong! Aduh. Tolong, aduh. Niki kok Setengendra Rajane Sri Kumantara Rajane Sri Kumantara ora li iku kaduh. Wis kok ndang matur wae. Iki sik kanggo yen rumangsamu. Nyuwun pangapunten, niki wau kula teng taman dolanan kalih Ndara Putri Sekar Kedaton. Dumadakan wonten pawongan rebet wonten taman. Ndara Putri dipun tangkleti sinten menika lajeng aku Sekar Kedaton terus dibradat. Dibradat. Aneh saking dalam taman. Saiki mulai wae nang desa. Piye iki? Ning kene ora ana sing mbok dereki. Sapa sing mbok dereki kok ya kowe malah Kawis pita kang lata kendering toya Dadi kaya ngono kuwi gaweanmu to. Pripun? Pakaryanmu kuwi ngreksa yuwanane Gustimu Sekar Kedaton. Nggih. Kok nganti ana kedadian yen Gustimu Putri murca saka ing taman. Kuwi lha saka tali dormu ora nganti ana kedadian kaya ngene. Nggih mboten kula sing teledor. Kok bisa ora kowe? Lho salah dek digawe lakon ngene. Ora ngono kok ngamuk Ora to. perkara nggon lakon. Yen kowe ora kacunggah pawadanmu kowe pawakan pawestri, ing sanjabaring taman kono keh para prajurit padha jaga. Mbok yo jilih-jilih apa kowe mlayu nyuwun sabiyantu sapa tumindak culika ning Taman Mataram kene. Nggih kula nggih pun bengok-bengok banter salah sampean turu ra tangi-tangi. Nyamuk kancane iki piye karepe iki? Sultan kuwi dudu jaga pakaryane. Kalbu Rekyana Patih nerang Kesuma. Keng Kemit jaga ing wanci bengi iki. Nggih menawi ngaten kula kleru.
Yo kleru. Menawi kula klentu kula ngabdi teng mriki pun boten wonten gunane. Keparenga kula badhe wangsul kemawon wonten dusun kula ki ambak. Pun Kowe nek parenga. Bali nek wangsul aja ning desamu. Bayo ning alam kelanggengan kono. Sithik tembunge tek Bali. Bali nang alam kelanggengan aja kowe dhewe sing ape urip padha. Pematura Sultan. Lah, tujune kok dapokan ora Kalijaga. Kalijaga ndak medeni kumang. Bali nang alam kelanggengan. Ora tak ladeni kowe, aku sawijining sultan. Mula deni lelah ora yelah aku ya ora buta. Aduh ya kesel ah. Pate ngene ya bayaran ndak tau mundak. Isen agar dibuka perkara bayaran ya isen. Ketua ketoprak kok kerenge ngono ora. Ini kita jiwer tenan iki. Lah ora apa-apa ina. Aku ki manut Ina kowe. Muhammad Sofirin. Aku ki manut kowe. Manut pripun? Jare ben mlaku dhisik. Mlaku terus iku dak mengeselno kancane apa piye? Angger tanggapan dulurku yen ya padha rata. Dulurku yen padha rata. Dulure pirang-pirang kok nanggap ketoprak terus aku sing krekel. Ini ki tujune kok Mbah Mudin kok pinter. Piye pintere? Lho niku wau sing wedok dijak boma teng kamar kok. Terus? Sake ya yen kalau kringete gebrosan niku lho, engko imbuhe kok sithik, Bu. Mancing-mancing. Lho mboten mancing kok kula niku ngerti watake Mbah Mudin kok. Watake piye? Lho watake niku nggih breweh pokoke ah. Ning njaluk nomor kok. Wong kowe iki ora ngerti kok muni brewek. Iya wong aku ora dulure. Menengo. Jane aku iki nesu mergo kowe sing ora iso nyambut gawe. Ning mergo aku nyampak kowe iki pancen gawean yo panglipuring ati. Upama aku kasengsem solahmu yo ana membere. Nggih. Wong paling gawean yo kudu guyokke kok. Nggih, pun. Menengo ya. Nggih, Ndara. Reknopati Nerang Kusumo. Dawuh dalem kan Sultan. Bebasan ing Kasultanan Mataram kasaputing mendung nganggen danu barengi marang anising putriku si sekarang kedaton. Apa para prajurit padha jaga kuwi ora bisa ngrajaniti sapa tenane Durjana kang mlebu ning taman lan apa pamriye sing didosta kok putriku si Sekar kedaton. Kanjeng Sultan. Kula kiambak nyungsang ing menapa prajurit semanten katahe kula ing kebos. Ya. Ketadosan. Tak getunono ora rampung cukup digetune lan digelani. Mung ngene wae. Gawe Semarang Skriya Patih. Biya warakna para kawula ing Kasultanan Mataram sakukuban ing Nuswantara Jawa. Sing sapa bisa ngundurake putriku Sekar Kedaton. Dheweke bakal nampa ganjaran kang sakmurwat marang panguwasaning suning Kasultanan Mataram. Serang dawuh timbandang marang kula. Kejaba kuwi yen pancen ana manungsa kang wajib terjubian ana supaya kanggo tersih prakara golek marganing pinangging putraku si Sekar Kedaton. Peranganing prajurit ya warakake pirang prajurit ngisep pawarta. Tindak kira-kira Patih. Ratri Wastra Ing wanci ratri mengko tengahing ratri. Kurang luwih tabuh 12 bengi. Samektakno sesaji uga rampen. Aku bakal manjing ring sanggar Pamalengan minta marang Sing Gusti supaya gawena pepajar ing Kasultanan Mataram. Ngestokaken dawuh Kanjeng Sultan.